Oh. Lah. Lah. Kaya terapi babel yo. Aja ora semangat ngono to. Ngadeg. Wis pirang-pirang dina ora terapi jalan kaki kur gue saya. Sing latih sikilmu nggawa beban awake kuat ora ngono. Kuat, Pak. Kuat piye? Lah ngono kuwi mlaku rambatan ngono kuat piye. Terapi kaya biasane. Terus melangkah selang. Lah sikile liwat selang. Terus. Lah. Lah. Ayo tak kon gawe jagrak. Iya. Madul kono sik. Allah. Sik. Bismillah. Kira pintu awak ini kan kula kok ketibon kok. Sik. Gitu ngerti. Tunggu kursi kono. Kursi. Sik to. Terus mundur aja kesusu nunggu urung teko gone. Ora iki lho kok ya. Siapane sing loro? Mundur pun nabrak iki lho kok. Yo biasane lho ya ora nglundur. Lah iya aku yo pengen mlaku dhewe. Lah kok mara yut-yut. Mang wis tak elekne nggawa tongkat cilik ngono. Ngerti iki to, matiku. Saiki yut-yut. Iyalah. Sindung yut lho kok ngene. Yo wis nunggu nang kene sik. Iki saiki sing loro ndi? Ndase. Ndase dicepot. Omahe loro, lha ndase dikapakne. Di sini ini mari dhewe. Diceti, diuyek. Engko lek ora lek wong biyen tiba ora diuyek kuwi dadine sunglung. Oh iya kok ya. Terus liyane neh apa sing loro? Wis gak loro kabeh wis kono tok sing loro. Lah nabrak iki loro Mas Amukung. Untung ora pas pojokane. Lah iya lho ya alakan. Ada ora ndendas. Dan ndendas apa? Sembarang kok. Lek tiba iki lek wong stroke, lek tiba iki ancen gak oleh langsung ditulungi. Lha memang tak tinggal nata apa kuwi jenenge? Nata nggen karo arep terapi sepeda. Apa gawe terapi sepeda nganu ya, sepeda cilik kan lho. Nganu cilik ya. Sip iya Sing iya. mumet ora? Enggak, tapi kadang-kadang gitu lho kok. Iki sarapan tapi yo. Wis sarapan wareg kok. Kayak tak jemene sepeda terapi sik ya. Heeh. Kan kiri tok ya kok ya. Terus loro lho kok. Wes gawe iki sepeda apa statis. Kamu malih neh ning. Yo sing bener rek ngene iki. Ngene to. Oh. Cek terono. Iki kuwalik lho sikilmu. Lah nglebokne yo. Lek iki tindekne sik yo dilebokne. Nah, iki ketok iki kecamatan. Tuh, kecamatane Ruwiwok. Kurang mundur. Nah. Bang. Nah, ngono ae bene. Lah, yo. Tak kecane kene tan. Tak golane tutup sik, Bek. Bek iki ya. Karo ngomong dhewe. Ini wong ora tau gelem ngene. Tak sumpetane. Ngono ndang. Ngono tiba. Sikile barang. Enggak iso bareng enggak iso. Ya gentenan tangane sikile. Banter ae iki mlayu. Nah. Kuwi ra dirajat sikile barang. Enggak mau lihat. Sikile. Ini kok. Sikile iki. Sikile, yo. Sikile om tangane om. Yo, kok terus diobahne ngono lho. Sikile mbok De. Nah. Nah, tak kaya apa lho. Iya, jawaban apa senangnya. Sikile genti. Sikile barang lho, Mbak. Iya, sikile aku ya.
Yo ngene jeneng karo kan enak wong takon. Heeh. Awal stroke Isbel mbiyen piye? Kelingan ora wis ya. Ora kelingan piye kok. Awal stroke Nggak iso mlaku ngono ae yo. awal mulane yo awal. Tiba kae lho, mulai tiba. Oh, berarti Isbel iki awal mulane stroke tiba ning Pabrik ning lho. pabrik tempate Isbel kerja mbiyen. Oh, Tahun 2020. Pas Bareng. barengane corona lho, Bel. Heeh. Malah jaman semono lho bobotmu cek 80. Ndahne oleh pas tiba mak gelubuk. Lagi pas atur Pak grup kan aku yo gumun. Kok tiba to Mbak Siti? Alah mbuh. Kok ora nganu pabrike kok ora ambles kena getaramu kan getarane 7,5 skala Richter. Sakit lemumu. Terus pemicune kan takon lho, apa penyebabnya? Penyebabnya ya kakek mangan Bakso. bakso. Oh, kuwi beneran. Mergo kowe mbiyen saurunge Aku bakso lho kok. saurunge tiba ge saurunge setru kan apa kuwi jenenge? Ben dina mangan bakso. Iya ning yo kuwi bakso. Diomongi ra kena pilih nesu. Jadi sekedar enek wong takon jadi ben roh awal mulane Isbel stroke kakan mangan bakso terus tiba. Terus karo wedi di konsuntik vaksin corona. Kuwi. Terus lek darah tinggine kan normal kae. Normal. Kolesterol normal, terus asam urat normal. Ya wis pemicune ya kuwi karena keseringan makan bakso bendina. Terus tiba ngono. Kalau seneng bakso banget to mbiyen seneng bakso. Mulane malah setruk sampai saiki. Kowe ora pengen mari ya? Pengen lah. Pengen. Kok kon latihan nganu kok angel pengen mari. Kowe pengen makan bakso nek mari. Sik ora wedi karo bakso. Aku pengen makan bakso lek, Pak. Engko lek setruk neh piye? Wis mari mangan bakso bendina setruk neh. Engko ya dilereni lek mangan bakso. Jadi ngono mau ya pemicune awal mulane wis setruk kan ngono kuwi mau. Terus saiki wis obat apa sing tak ombe wis sembarang-barang ya. Nganti obat watuk, obat panu, obat kudis, obat gatel, Iya. obat mumet, Oh iya lagi nangis. obat koclok. Aja main karo diobah yo ngono sikile karo diobah. Yo karena gini lho. Pemicu wong setruk kan yo rena-rena yo Bel. Ora mesti darah tinggi tok. Ora mesti kolesterol terus obatnya pun dhewe-dhewe terus cara penanganannya yo dhewe-dhewe. Tak percaya tak dampingi tak kancani nganti waleh. Sing lara lho waleh sing ngopeni ra waleh. Wis rada waleh ya. Pengen balik ya. Pengen mulai. Sembarang piye to? Omahmu ndi lek balik? Omahku kene lho, Kong. Kok tak celukne lek malaikat liwat. Ku ndak gede rada waleh wonge. Kok iso celuk malaikat piye? Lah lek kowe rada waleh maksudnya waleh lara. Oh, ora ngono. Engko dikai kesembuhan. Cocok foto-foto kok abot banget lho, Kong. Ngomong ngidemu moncret kadang lho. Sing ndi iki? Tangan. Oh, tangan. Lah lek enteng kedul-kedul. Iki lho kene sip lagi kan penak. Wong kedul iki dadak ini. Lah kowe jangan ya wis ngono mah ya, lek nek wong takon kan wis jelas. Pemicune Isbel lara iki mergo kakan mangan bakso karo wedi disuntik corona, ya toh. Terus tiba ning pabrik. Lah pabrik kuwi ya ora bertanggung jawab no. Nyatane genah kowe tiba ning pabrike malah ndak ada rasa bela sungkawa sekedar mengucapkan bela sungkawa ya blas jan pabrik macam apa ngono kuwi ya. Muga-muga pabrik iki ndang ditutup karo pemerintah ngono. Karo bingung kabeh kok. Lah karo karyawan sing genah-genah mengabdi kuwi mengabdi ning pabrik kono wis 15 tahun. Lho, kowe lara mbok ada surat resmi kayak teko perusahaan, ada ucapan teko mandore apa piye blas. Iya. Ya muga-muga perusahaane kuwi terus ditutup karo pemerintah. Ya repot kan aku ya iso mandi. Piye wong anak buah genah-genah tiba ning kono kowe kecelakaan ning kono wis ora diurusi malah
seolah-olah kowe dikucilkan terus ditokne. Sadurungane perusahaane kuwi terus segera mendapat imbalan yang sepantasnya. Kaya nemu STN-e mendapat imbalan. Lah piye perusahaan ngono kuwi kudu ditegur karo pemerintah. Perusahaan-perusahaan yang ora bertanggung jawab karo karyawane. Karyawan wis 15 tahun tiba kecelakaan ndak diurusi malah sengaja kaya-kaya dijane ben metu karepe dhewe. Kan perusahaan ndak bertanggung jawab ngono kuwi. Ya wis ya. Sip. Kek mari ngene leren genti ngopeni make ora enek sing ngopeni. Iya, aku. Tapi terus karo ngling-ngling kok sik. Sik tak delok make.